Ade, ana sing njaluk lali janjine ya, bagus lali janjine. Oh, pakai aku banget iki kok. Maju. Tapane lali. Thank you.
Kayak gitu.
hasilnya kayak gimana? Sing bisa. Apa mami kayak dia? Jajan rek. Ya, mantranek. Cil, tau kita sing doani bose sing kenape? Hasilnya pasti kayak kowe. Apa mami? Romo kena. Kayak gini. Apa? Nyong pinter kan mendemong kayak gini. Apa ya? Cocok. Tongane. Ya, tongane. Met. Ini met. Mantranya nganggo mantrane iki, met. Wes sing mantrane, met. Pinter upet. Koyo upet. Duduk. Upetan iki upet. Ayo. Tolongin dong.
kan sama nih betah-betah lengok Tapi kan ini orang kayak gue. Kepriwe iki, Mat? Aku kepriwe iki?
Oh,